Arep nenggone Mas Deni dulur-dulur. Nenggone Mas Deni karo malah macet kayak ditinggal ya ono kayak. Malah macet motor ini. Dan Mas Deni jarine arep do layat apa perkutute meninggal, perkutute mati gitu ya. Ada yang perjalanan ya, alon-alon waton kelakon. Nah, itu kan Mas Deni. Jadi jari ini mau telepon aku sing mati kutute, burung perkutute iki sing saka Purwakarta. Kok Purwakarta? Purbalingga. Sing saka Purbalingga. Saka Purbalingga sing tak goleki kan aku golek tuku loro ya. Sing siji suara gede, sing siji angkatane sing apik. Ngedeni ya. Ngedeni. Layat perkutut. Layat burung perkutut sik iki kayak ono Mas. Joglo tepis. Oke hotel-hotel anyar iki. Nah, wis tekan nggon Mas Deni ya. Karo Mas Dodo. Aku engko arep buriro aku kok. Karo Mas Dodo, karo Mas Yono. Ya mobil Mas Deni iki. Halo bro. Weh, jare dirimu neng Malaysia piye to kuwi? Wis bali kok piye? Hei. Oleh-oleh ndi jare nang Malaysia kok piye to kuwi? Alena. Wah, wisan. Lho karo Mas Deni mobil parang menoreh adventure. Mobil opah Mas Deni iki ya. Jeep apa iki? Kata nambuh apa iki? Po 4x4 ya. Den. Naik motor listrik itu? Naik sepeda listrik? Dedet ya. Arab layat lah. Motornya tak bawa. Bojaku iso. Ayo wis iso kok lu iso. Aku rene gur ngeterke nyilah dasi jebule. Arek layat Den. Tak sia. Di perkutute meninggal kok iso ngono lho. Wis jan. Iki kandang perkutute warrior. KPN kandange dadi kutute ra kuat. Iki terus didol do arep wani pira do kandange do. Angker lisan iki kok. Wis angker. Biasane matane ngono iki ngedur ngono biasane Den. Gum, kelintingane digore Gum. Ya, nggonku pengen sapa? Aku iso metu. Nggonku. Ah kok gue Deni. Aku rene arep njaluk nganu Kelintingane kan dhewe orang. Kae nang toples LED mbako. Mbako nggonku. Garete. Garete enteke. Garete anane kok ngene. Oh, kayak karo Jon Yono kayak. Iya mbako iki. Mbakku ngerti Den? Mbakku ngerti. Aku kan ndi kok. Kaya Kon Pak Kas mbene ya? Sangkare Masio Sangkar Indonesia. Ora ono cengkeh. Alah, padha. Dene yo njaluk kok yo lah. Nah, ngono kuwi lur. Bro. Balik kapan begini. Masuk vlogku. Enggak apa kowe. Arek nyervis apa kok enggak peralatan. Nganu etalase dadi maling. Etalasane ngopo teh? Ora iso dibuka. Kowe serba pinter ya. Bisma. Kuncine ilang piye Den?
Jadi ngono lho, wis tekan Mas Deni. Iki lagi santai karo Mas John. Siapa tadi? Apa kok? Oh. Karo Mas Deni lagi santai karo Iki lho. delok Cendek mana lho? Nggak boleh dhuwur-dhuwur iki cendek marane dhuwur. siapa tadi? Cepat. Mau ning kono mau nyantar-nyantar lho. Tahu nopo? Tahun das. Mancing kok, Mas. Tahu nek manu. Wah, mubal kowe asem kok. Mubal kok ora kuwi. Oh, Bang. Mau sada tahun, sada tahun. Oh, tak mlebu. Ini sada tahun, ada tahun. Itu loh, lihat tahun itu. Si mancing. Ada tahun, ayo lihat. Kayak cari lebah Nama yo wis. tawon das. Ini punya siapa ini? Tawon das sih tawon kepala. Bahasa Indonesia ini tawon das. Dah, Kepala tawon. lebah kepala. Lebah kepala. Apa? Lebah, cari lebah itu. Nek sepeda yuk. Cari lebah. Mau enggak? Kok belum tidur apa? Belum tidur. Udah jam 9. Ya, udah jam 9. Kayak nanti masih baik boleh. Nggak coba itu. Bangun ya ke suaranya itu. Itu lah. Lain nganu tawon itu ya. Lintek ya, Jan. Ya, lintek. Kober meeting dhewe. Alah. Kolo-kolo kuwi ngene. Oh, iku lintek dhewe nah. Setan. Apa itu bendera? Bukan kurang ini. Cukup mau no. Engko tekan kene ora kae, mebur. Lo gula enggak? Kopi enggak gula. Kurang mau. Hah? Kurang kayak kopi. Naik gula enggak? Naik kelas ini. Kopatan enggak? Ini arek Ayo. Hah? Sini. Burung tak sumpet. disumet bukan itu. Ya. Ayo. Nanti tak bawa sih malah. Ayo. Ikut enggak naik jeep? Lumayan. Ora tepat. Ora. Lumayan. Nggak sayang rono cengkal. Tengek tapi. Hah? Tengek. Aku ini boleh Ya tengek ambul. Ini ngomong tahun ya, kalau tahun ya. Ayo ikut enggak? Ya beli permen Jok. Di Jawa kok ya. Ayo. Beli permen Jok. Di sini tuh ayo. Apa itu? Ayo, makanan burung. Ayo beli permen mau enggak? Kok belum tidur, eh? Ayo beli permen. Tak beli permen Jok. Naik jeep. Mau enggak? Dikandangi lah. Awas jatuh. Ki burung kutute mati, kita rene turut bela sungkawa, turut berduka cita atas meninggalnya perkutut yang dari Purwakarta, Jawa Barat. Nggak aku. Itu mergolek anyar gini berapa ya? Ora ngerti. Nek anyar yo ora ngaruh wong wis. Ambune lho Le. Ya wis suwe kok kowe ngecat. Kowe ngecat dibat iki. Dian. Wis ora mampu ya. Wong bengine wae sehat jare dene ya. Apa kesatan anu? Ora yo mbene. Bengine digenti yo omben karo ngono dene. Bengine isih jare dene. Bener tak gane tak jak-jog gitu loh. Nggon kowe tak jog-jog. Itu ku bilang ini Le. Ini pas sekat iki. Apa cek? Itu kon gembeni piro ini? Ya, apa ta?
Iki lho ana copotane lho tebak iki lho dah. Iki to. Heeh. Masih Warrior limited edition nah. Wis ngerti sing Mataram aku seneng neh kowe mesti. Lah kuwi mau wonge rene pesen sing ndi terus arep digaweke dadak. Oh, regane piro ngono? 280. Mbok yo anu koyo 250 nek mbah ngono. Oh, 280. Kasih apa? Huh? Kasih. Mataraman kudu ning mangun ngene iki dawa manuk apik. Lah jenenge limited edition aja. Iya nih masih lagi. Masih ya. Lah kuwi tak diwaca kuwi tulisane apa kuwi? Parah. Tukang ana kleme iki tak diwaca iki. Ana plate tak kiwa tengen. Warrior. Kabeh ana. Ini mana tulisannya Warrior? Oh masih. Masih ya Warrior. Itu tetap. Kene dadae manuk kerja ora diragati ya dadak. Lagati apa? Sangkar. Masa sangkar sing 150 pan aja. Ayo iki kon nuku piro? Ora mungkin oleh. Wis ra metu wae. Oh mau, lu berarti lu gawe iki. Iki mau WA, wonge WA. Heeh. Teleponnya piye? Telepon apa? Ya, oke.